Kemantel nang aku dadi ngelmu sing manfaat. Allahumma kula ngaji yang kedua kalinya teng masjid niki tak bener. Salam berangkat bersama Maulid Nabi Muhammad. Ngaji kok dene malah omong-omongan karo kancane. Ana ora? Jakul nebi. Nang guru masjid nang latar masjid. Ono terus di Joko. Wes muga-muga wae wasilah pengajian nang iki. Sing ora iki muga-muga sing pikirane peteng muga-muga dari padha. Muga-muga sing lamu memiliki sampai wis iki Allah. Kula mengucapkan haji nang Mekah Madinah. Nek ngetru saya ditawake. Lali disebut nanti ya Allah semoga selalu memiliki kemampuan dan umur sehat waras jadi kiai dia sehat dia waras sehat waras. Aku memang ini termasuk piantun sing ahli ibadah. Allahumma musi mungkin ngaji dong besok keliru raihatan jannah wala ana perkara mau menungso nang akhirat bakale cila mencet cilakane cila ngantek dikulit kapalan sore iki layak jidu narro ikhatal jannah sampeyan ora bakalan mampu yang ada tindak rene karo garwani ya izin apa perintah muni priye Pak ngaji nang Kaliyoso tulung ngapangke ku Bang jujur ya Kang garwane jenengan kali jenengan basa napa mboten nek karo dene dhewe sing nanggung jawabi sing nyukupi sing melindungi sing ngukup raut malah ora basa ya mukane ora megelan ora ana sapa wong omah-omah ke rata-rata sing mati dhisik sing lanang kalau takon panduan disensus kali dosa ini rondone rubane mesti oke rondone wong lanang cepet mati hampir menurut survei 75% wong lanang cepet mati rata-rata ora kuat saka cangkeme kuning sing wedok lemu ana ora sing lanang saya buka amane sebab bumi rapi anak itu ngomong jane anak itu saya nak jawab semua Allah sebenarnya ngomong itu kalau sama nasi juga siji dari kebalikan karena wong tua karo anak muni ora man sampeyan anak
marang wong tuwa. Wong ngomong anake karo wetenge lesu karo nyambi mati. Berarti wong ngomong anak karo nyambi maem. Maem di rampung anak jengkel ora. Mikir. Halo Mas, kembali ke channel saya. Basket cepet mungkin. Mbak, Rikas mampir onyong apa urung? Lah mau kayak Rikas ini yang ngerti Rika mau.